Alun-alun sekitaripun Bapak Surahman. Adik guru wonten paribatos menapa? Kita ngejak mudhun wonten ing Kersapada. Wonten wigatos punapa adik guru? Iki ngene srening Bapak Surahman. Ing medal titi kala manca. Lagi ngitani Kang Putra. Kita dewa-dewa saka kayangan Semodo Medhokoni Kersapada paring pangestu ana ing keluarga agung Bapak Surahman. Dimen penyaripun Bapak Surahman anggenipun kagungan hajat tansah kalising sami kula. Oh nggih, sendika adik guru, monggo kula nderekaken adik guru.